Astagfirullahaladzim. Aku perlu dirukiah bar mangan. Kalau masa kelengaan bae. Aku jembuk aku. Kayak-kayak meneng nggih. Pengen tahu dia. Kurang tepat nih di sini pas dipire. Tepatnya pas dipire. Aku keluar banget ya. Sudah. Wah. Oh, berapa menit? Urung benan kok ngomong bae. Iya, iki meneng bae. Lipen. Iki ke jumah ya? Kemis esuk ke jumah esuk ya. Kok nyicer. Urung. Aku nggih konten, guys. Ini konten YouTube koncoku. Jadi aku mangan karo ni teman. Kaliane iku. Ayo, guys. Lek tak sowan. Pedesen apa kelegen apa kasinan? Apa kecutan? Pedesen apa kecutan? Lah iki nyomimu. Ora langsung mendadak tenar aku. 5% 10% eh. 10% Jadi kan masuk YouTube. Oh. Masuk YouTube kan? Aku malah kayak ngono nanti. Sampean kan saya acting terus. Ya ora lah. Sampean kan saya acting terus. Kak Bo. Ini konten YouTube yang belum kayak. Oke, yo soteng lho Mas. Yo ora apa-apa. Lah wong Bu Siti. Lah wong e gak apa-apa sampe nang protes. Aku wetengi yon jeplang. Aku ana dhisik. Ben pecah dhisik tadi. Ben pecah dhisik. Oh, jadumu genting amat es batu. Beruntung iki. Lemon to? Iya. Oke, tutup.